Nggih. Dinding kan wonten istilahnya surga neraka. Nggih. Iku sing masuk iki sinten? Lho lek benjenge nggih. Lek ruh niku Pak nggih. Ruh nih tiyang umum. Lek pejah niku tiyang umum nggih. Niki ruh nih balik ten ngersane Allah. Lek tiyang umum. Tapi lek ruh nih para wali pejah mung syariate tok dilaksanakaken setelah ditanam dikembalikan. Kalau ruh wali yuwa bukti niku napa ten mriki pejah ten liya daerah tasik mulang. Lah lek kaya kula umum nggih pejah nggih pencak nggih mboten enten mriko we. Mboten nggih ten alam kubur niku. Mongko kula sanjang ruh niku suci. Mboten estri, mboten jaler. Mboten nginum, mboten nejo, tidak berbau duniawi. Maka yang bisa kembali kepada Allah niku yang tak berbau duniawi, termasuk keimanan kita. Nek keimanan diri ini tinggi, Pak, saged nggih komunikasi kalian Allah, tapi nggih mboten omong-omong kados ngeten, mboten. Lah nggih, niki ruh nggih ngoten, kembali kepada alam rusana. Di alam sana, Pak, ruh niku kados wit-witan sing enten daune watah. Maka umat Kanjeng Nabi lek dipilih oleh Allah perjalanan Isra Mi'raj niku ningali ten alam ruh niki enten satu daun yang bersinar yang tidak bisa dibaca, ada tulisan abstrak walaupun seperti tulisan Arab, penyataannya bukan Arab. Ini tulisan Allah. Lah niku sok watah rindang ngoten, tapi satu yang percaya nggih niku jenenge sampean. Moko sak derenge wujud awak iki sak benere mudune donya. Sebelum sudah ada nama itu, sudah ada. Maka dari itu napa niku kehidupan manusia yang di dunia ini di alam sana sudah tertulis semua, sugene matine apane apa sudah ada, termasuk jenenge kula kali panjenengan. Tadi mriko lek ancene ruhe tiyang umum nggih balik ten mriku, lek ancene ruh nih wali yuwa setelah ditanam secara hukum syariat dikembalikan. Niku bedoe ten mriku. Intine niku wau lek wali yuwa wong ancene enten fisike pasti nggih pejah. Enten daerah liya tasik mulang, tasik napa. Niku buktine. Lah buktine lek kita umum niki pejah nggih pun akhir ten mriku ten kuburan niku. Niku pun nggih lek kita nggih amalan niki terus kita laksanakaken, kita damel istiqomah. Nggih niku wau elmune lek kepingin sesungguhne sak benderane ngalami kepanggih ten lokasi kuburan sampai semerap kabeh niku wau nggih. Lek enten pundi-pundi jenengan ketok makam sampai ndongaano ya Allah jenengan ngapura ahli-ahli kubur sing enten makam niku ya Allah menawi gadah dosa sengaja lan mboten sampeyan Al-Fatihah. Proses setiap sampeyan ten pundi mawon ke enten pesarean sampeyan ngotenaken. Menawi lek pun ancen sampean pun diparingi datang Allah ten griyane panjenengan saged nggih saged dikepanggi napa-napa ngoten lho. Sampeyan coba mawon, sampeyan dugi ten pesarean menawi dereke panjenengan menawi makame wali yuwa sampeyan lenggah paling lama 2 jam. 2 jam setengah atau 2 jam sampeyan lenggah ngoten sampeyan Al-Fatihah mangke sampai diparing semerap yang ten mriku. Niku niki hati-hati nggih masalah kebatilan laknatullah kalian hak kebenaran Allah bedone sehelai rambut atas tapi ini. Niku mangke sampean ten kuburan umum sampean Al-Fatihah ahli kubur ten niku sampean Al-Fatihah terus 2 jam mungkin nggih saged insyaallah sampean diparing semerap kejawi. Dadi tiang-tiang niku lek enten tiang sing kados ngoten ten mriku sing ahli kubur niku saged tumut jenengan sedanten ibadah sareng-sareng iki kewelasane Allah Ar-Rahman Rahim Allah. Dadi lek kula mlaku tok lewat kuburan, wah wong kuburan iku ngono lho aku lewat utangi kabeh pembohong. Tabrus karo sampean. Dadi perlu sik longgo, boten konsentrasi boten. Napa? Zikir mawon.
Dikir mawon, selawat mawon, ndongaken ahli kubur sekitar sampean. Nggih perlu 2 jam sampean wiritan aja koyo kula niku wau, aku lungguh ae tangi kabeh. Wah, dadi nabi pira mboten. Enten tata cara iki ambek sing kake Allah mboten segampang kados sing kula kirakaken niku kata tiang-tiang sing kados kula ngomong ngoten niku. Aku nek kuburan wong-wong iku mati tangi kabeh, salam kabeh nang aku. Napa? Ndak salaman kabeh ambek tanganku, pembohong niku gorowan. Andai kan terjadi temenan niku jin, tipu daya, nggih ngoten-ngotenan niku wau. Dadose intine niku wau ilmune nggih. Lek mugi-mugi mboten usah kepingin tapi mangke diparingi semrap piyambak dhateng Allah tata carane panjenengan enten kuburan di mawon ketinggal kuburan sampean donga-donga. Nggih niku termasuk lek panjenengan didadosaken saksi dhateng Allah. Mongko lek enten interaksi ngoten Mas. Nggih ya. Interaksi ngoten Mas ya. Nggih. Dadi sampean lek gak tau ndongakno mosok iso ngoten. Mboten, mongko enten interaksi, mongko enten. Nah niku kula mboten tapi paham. Nah, termasuk panjenengan lek nedo. Nedo enten semut lewat diposot di sikile. Oh, cerodo ten kula niku. Mboten. Sampai nedo ngoten semut sampean paringi kedhi. Nah niki setiap sampean nedo. Lah mboten nggih tetep mawon nedo lek enten lho, aja diposot. Lah mangkan sampean paringi. Insyaallah semut niki lho mangke. Ndongaken sampean, salam nang sampean. Ya nggih. Salam nang sampean. Sampeyan kayak titik ngono goto asalamualaikum ngono kok. Tapi setelah niki lek padha semut ambek semut, basa sampean jungkel-jungkel ya mboten ngertos. Tapi lek wis kendhae Allah, kewan apa mawon lek diparingi iso ngomong kali menungso, niku ndamel basa ing menungso. Lek basa asline nggih kewan niku gadah basa-basa piyambak. Basa kewan. Moko menungso mboten saged ngateni omongane. Lah niku gampang ilmune kok ngoten nggih. Intine selawat mawon nggih. Lha niku Mas, lek dinten kiamat mungkin sing mlebet swarga niku napa kalih rune dibalekaken malih terus dalam hisab lho Mas, peristiwa hisab terus lewat Siratal Mustaqim sampai mlebet teng swarga. Niku rune tumut napa sifate mawon? Nggih. Lek sing kula diparingi pengalaman-pengalaman niku Mas Wahid nggih, termasuk nggih alam mimpi kan ngoten Mas Wahid nggih. Kan niku sifat ta. Nggih. Terus ten kuburan niku rune kan balik ten ngersane Allah kan ngoten nah Mas Wahid. Dadi benjing menika sing kula diparingi dhateng Allah niku Mas Wahid. Nggih, melalui pertanggungjawaban perilaku kiambek. Mongko kula sampai akan teng tiang-tiang niki lek ngaji wingen-wingenan niku besok ya. Apa ngadepi ana Siratal Mustaqim kono jamaah. Kan ngono ah. Iku digoroi Mas Wahid digoroi. Mboten kenyataane perilaku kiambek sing tanggung jawab ten mriku mboten enten jamaah. Pajenge boten panjenengan laku-lakune kiambek. Lah mangke Mas Wahid sing kula diparingi pengalaman niku boten diperlihatkan ruh. Boten. Jadi yang diperlihatkan adalah perilaku selama di dunia iki mang ngadepi Siratal Mustaqim. Dadi kula boten wantun nyanjangaken ya sakrune, ya sakanune krana kula dereng ngalami. Dadine mangke ngadep lek wis kiamat nedhi napa lek ten syariat nerimo buku prilakune ngono. Nggih. Lah niku mboten enten bukune, kenyataane di syariat iku besok wulu iki sing tanggung jawab nggih. Nggih anjene wulu niki, tapi prilakune kiambek niki sing tanggung jawab ten mriku ngadepi Siratal Mustaqim. Beberapa wong iku mah nggih nglewati Siratal Mustaqim iku mau percaya. Dadi bab ruh niku wau kula mboten diparingi semerap. Mboten diparingi semerap, mung perjalanan kula sing diparingi pengalaman nggih mlajeng ten mboten dalane lek jare terus kula. Tapi enten beberapa orang jatuh anjir. Nggih landot nggih jatuh nggih napa. Lah dadi bab ruh mangke ten akhirat kula mboten paringi semerap dhateng Allah
Dados nyuwun ngapunten kula mboten wantun nyanjang-nyanjangaken sing napa kula mboten ngalami. Nggih, pun jelas. Nggih, jelas Pak, wau nika nggih. Lo sambung Mas. Nggih, monggo.